Prana seprene kowe iki dadi lurah ora gablek apa-apa ya ta. Aku ki melas karo kowe. Ngastina kuwi ya ana lurah, ning lurah Ngastina ki rata-rata sugih. Minimal kuwi tompakane Kijang Inoparibon 2.5. Kuwi minimal. Angger ana rapat agung ana negara Ngastina, bar rapat ki ora langsung bubar, rata-rata padha ning kafe narik kabel. Kuwi lurah Ngastina. Omahe rata-rata gedhong magrong-magrong, omah loji. Bojone sing ana ngomah dhewe, sing ana njaba ya dhewe. Kuwi lurah Ngastina. Lah kowe iki melu Pandhawa ki entuk-entukane apa to, Mar? Kowe iki dadi lurah pirang-pirang periode kok alah-alah kowe iki jane lurah ning kok wandamu kaya wong tukang ngarit. Apa memper kowe dadi lurah pirang-pirang periode kok numpake kok mung Yamaha 75 ki piye to, Mar? Lah wong lurah kok tumpakane karo sing ditumpaki kok tuwa sing ditumpaki ki piye to? Walah, mbok kaya lumrahe lurah-lurah kae lho, sapa nyeneng-nyenengke ati kowe kok malah sapa muning Tegal, sapa muning sawah, ora narik kabel, malah narik tambang ngusai manuk. Lah kowe iki jane lurah model apa to, Mar? Wis kowe manuta ya. Wong kowe iki urip ya ora memper. Manuta kowe tak tuku, sepira umurmu, sepira nyawamu kowe tak tuku. Wong kowe upama dadi lurah ana Ngamarta, kowe mati ora duwe tinggalan apa-apa, ora duwe warisan apa-apa. Nek kowe gelem dadi tumbale wong Ngastina, sepira nyawamu tak bayar. Ya. Ben anak-anakmu uripe padha kepenak. Aja mung dadi petani ning desa. Apa wong desa ki nandur kok mung jagung, puung ki nggo apa? Dadi wong ki pejabat kaya aku ki lho. Mangan ning restoran. Segone nek ora menthik wangi ora raja lele ora gelem mangan. Ki kaya aku. Wow, uripe ning perumahan elit, urip kok ning desa apa? Wis Mar, kowe manuta regamu pira nyawamu? Tak tuku pirang miliar. Ki lho. Nek bapake kere kaya kowe ra wurung ya nglairke calon kere-kere iki. Petro ki tak raine kaya wong Sukerta iki. Tonton ki Petro, urung matine wis kaya mayit. Saya Bagong kae alah bathuk apa lapangan poli. Iso kaya ngono. Piye Gong dirasani. Ora apa-apa. Sabar terus aku sik golek keprukan boto nggo ngantem raine sengkune. Sabar kok. Sabar iki negara nganggo hukum wis kakean cangkem ora nggo sik. Manuta ya marep manuta. Wis paton kowe gelem sepira umurmu tak tuku, sepira nyawamu tak tuku timbang dadi lurah pirang-pirang periode ora gablek bondo donya apa-apa. Wis Pak. Pak. Apa Petro? Sampeyan ki piye to, Pak? Iki diunek-unekke karo wong ora genah ngene kok meneng ae iki, Pak. Mar kowe iki mbok ya bergerak ngono lho, Pak. Apa sing diunekke sengkune karo Karna kuwi bener. Aku pancen lurah ora gablek apa-apa. Nggih, ning sampeyan ki ala tanpa rupa, sampeyan ki sing duwe gawe, sampeyan ki tuan rumah. Apa tumon ana tamu kok unek-unekke sing di omah kuwi apa tumon? Ora ae-ae. Mangsane ra. Wis lungo sing kepenak, ora gini ora aku sing maju ora bakal rampung. Ngono. Prabu Karna Basusena karo Pati Sengkuni. Lho. Petro kantong bolong wani malangkah dak ning ngarepe ratu ngamangga Prabu Karna Basusena. Anggepmu apa? Ora basa karo ratu ngamangga. Lho, nuwun sewu, Mas. Ala tanpa rupa bapak kula niku ngajari kali Petro. Di mana tempat ketika kamu ingin dihargai oleh seseorang atau orang lain, kamu lebih dulu harus menghargai lawan bicaramu. Kowe ora seneng aku ora basa karo raimu ya.
Kowe ora nrimo yen to Petruk wong melarat kaya aku ora basa karo pejabat kaya kowe. Aku tak takon. Kira-kira apa aku punya kewajiban untuk basa karo raimu kuwi? Bapak ki wong sepuh le. Bapak ki umure ratusan tahun. Lah wong-wong tuamu mbiyen bae sing ngomong bapak. Lah kowe iki mung sak uyuhe bapak, kowe teko ana Karang Kadempel, kula nuwun ora, ditekake ora kok malah ngunek-ngunekke karo sing duwe omah. Kuwi pejabat model apa kowe? Mulane yen aku ora basa karo kowe, ora ana sarusikune. Lho, mesti ngono ya kena ning kowe kudu milah lan milih. Aku ki sapa? Aku ki sapa? Lho, kowe ki sapa kok takon? Senopati pejabat negara Ngastina. Sing ngomong kowe tukang parkir ki sapa? Mas. Nuwun sewu, Mas. Aku wis ora basa karo kowe, Mas. Nggih, nuwun sewu nggih. Sampeyan kalih Pati Sengkuni niku, Pati Juling niku mau ngunek-ngunekke bapak. Pancen bapak niku lurah ora gablek, Mas. Padha-padha lurah, pirang-pirang periode bapak niku wong sing paling sederhana. Nggih. Kopiahe buluk. Bathike wis lawas. Ning nuwun sewu, merga Petruk dadi anake bapak, kula ngerti keseharene bapak, kula malah bangga bahwa bapak setelah menjadi kepala desa beberapa periode tetap dadi wong melarat. Itu menjadi indikasi, menjadi salah satu bukti bahwa bapak selama jadi lurah ora mangan duite pemerintah. Sampai di sini paham sampean? Paham? Ora salah lo. Sangkune iki sing cangkeme kok celeng kuwi. Kowe mau ngomong lurah desa mung nandur jagung nandur puung. Mas, nek ora ana wong desa kaya bapak, ora ana Petruk Bagong sing nandur jagung, ora ana Petruk Bagong nandur puung, kowe arep mbadhok apa ora mulai celeng? Setan kuwi ya. Wong siap. Apa perlu tugelan cor-coran? Ngosik. Pokoknya aku nek ana aba-aba saka aku, kowe aja kuwatir. Maman Sengkuni, nggih. Kok minger badhe tindak pundi? Anu nyuwun pangapunten rada mules niki wetenge. Iki ngeper kae. Sampeyan kali Pati Sengkuni nggih padha wae. Bapak niku pancen dadi lurah, kendaraan niku elek niki jenenge empati terhadap masyarakat sing uripe isih padha kecingkrangan. Lah kok sampeyan bangga, upama mobil sampeyan apik ning plat abang niku hasil pajak rakyat ora sak mriti sampeyan. Paham mboten? Ayo, Mbak Masuli. Walaupun numpakku mung Suprafit sing kredit FIF turun pun mboten kula cicil pinten-pinten tahun, tetep bangga Mas. Tukune Pertamax. Ora kaya kowe wis plate abang, tukune saka hasil pajak masyarakat, meso isih kober, mampir pom bensin, ora isin, ora idep isin. Ngisine anggo petralit. Kuwi pejabat model apa raimu kuwi? Mun saniki ngaten mawon. Nek sampeyan wani gawe rusak katentreman wonten Karang Kadempel, saniki lakone kula walik. Karep apa? Ayo, saniki kula walik. Nek sampeyan nanti bakal ganggu gawe kali bapak kula, anake lanang ora trima. Lho. Mani karo Karno. Lho, sing tak wedeni apane? Padha-padha mangan sego, padha-padha mati dipendhem wonten lemah. Ora wedi mati Petruk. Alah, kula mati malah beneran. Utange kula akeh kali Bang Mekar, gitu. Ketika saya mati otomatis utang saya hilang. Ya apa ora, Gong? Setuju. Nah, tenang terus sesama utang akeh iki pokoke ya. Nah, aku ki pokoke teoriku sisi kok terus apa anggere sing nagih utang aku tak setel luwih galak timbangane sing nagih. Oh ya. Oh pancen ora genah. Mun monggo terserah jenengan. Kula suwun jenengan kondur. Ampun gawe ngrusak katentreman wonten ing bumi mutagete kula Karang Kadempel mriki. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu yen arep gawe aja ngene papane. Metu Jawa, Pak. Manggep apa?
wonten Jonyuwun